Hari ini aku mau masak jengkol yang aku beli kemarin dari online. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Jadi lur, jengkolku wingi olehku tuku online, wis tak godhog, wis empuk. Jare makku nek nggodhog jengkol ki didokoni lebu, men cepet empuk. Dan ternyata ki yo tenan, marai cepet empuk. Iki jengkol iki empuk banget. Jengkolku ki akeh, sekilo arep tak masak kabeh. Tapi nek jare anak wedok iki aku ora pati seneng Bu nek karo jengkol. Nek pete mah aku kedoyan, aku seneng, tapi nek jengkolnya koyo kepiye ngono. Wes lah, makane iki tak tambahi telur, mergane anak wedok iki ora pati seneng kuwi mau, dadi ditambahi telur wae ben dheweke iki seneng. Jane aku ki pengen jengkolnya iki tak masak rendang, tapi nek direndang kan ora ono kuahe ya. Otomatis kan aku ndadak kerja 2 kali, gawe sayur meneh. Ora ono sayure mesti yo bapakku takoni ora enek sayure, ora iso anu yo wes lah daripada ribet. Iki jengkolnya dimasak sayur wae ben sisan gawe. Bumbune aku mau nganggo bawang merah, bawang putih, ketumbar, kemiri, cabai keriting, cabai setane sedikit ae. Terus ditambahi banyu, kayak dicoper wae men cepet. Alhamdulillah wis keturutan iso tuku chopper kepinginanku sing ora terlalu gede tapi yo ora terlalu cilik, sedengan lah pokoke. Ora larang tapi nek ora diselakne duwite iki kadang tak nggo jajan liyan-liyane, kebutuhan liyane. Pamane bumbu niki tak gongso dhisik, tapi ora langsung tak dokoni minyak, mergane pas nyoper mau kan tak tambahi banyu. Di banyu niki men asat dhisik, lagi ditambahi minyak, digongso ben bumbu niki nganti mateng. Langu niki men ilang, nek wis bener-bener mateng, lagi dicekurne jengkole. Wis kayak disuntaki santene wae. Langsung telure yo kayak dilebokne ben bumbu niki meresep. Tapi telure poyo iki ora tak masukne mergane meh tak masak liyane, dinggo anak lanang. Anak lanang kan ora gelem yo nek maem modok krasa pedes ngono wae. Pokoke dekne iki angel banget maeme, ora lali. Perbumbuane mergane mau kan tak chopper dadi urung ono uyahe. Iki jane masake iki suwi banget mergane kan bumbu niki kan bener-bener meresep. Tapi tak persingkate wae ben besti-bestiku ki yo ora bosen ndelok aku masak. Lah mek jegeki masakanku yo wis mateng. Tampilane cuantik pol, rasane enak tenan, langsung wae arep tak entas.